Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan kalian kau sak rombongan. Kreasi seni tari ingkang mijil saking tlatah lereng Gunung Gedhe. Dusun Langen, Desa Menoreh, Kecamatan Salaman. Wonten ing wekdal dalu punika badhe caos maring panglipur dumateng pamirsa sedaya. Ananging ing pemilih sak mangke anggenipun kawula caos maring panglipur dumateng pamirsa sedaya. Tentu kathah saha kalepatan estu kawula ingkang kajibah nyuwunaken bedhaing lumuturing sih samudra pangarsami. Sugeng dalu, sugeng amriksani, ngantos mari pura. Sewu tiang
Atur sugeng dumateng Kang Samyo dateng. Amprek seni kesenian gagah ireng meleng meleng. Ampun ngantos Samyo jingleng masak mundha masak mareng. Atur kula dumateng Kang Samyo periksa ageng alit kakung putri sepemuda sedaya. Iya kawa jelak ngeblak gaula dua duki patapura. Kula se golongane santri saya pi sawek kesani anglam bayi kesanian warani warani milani pon sedaya pangasap yo preso ampun ngatos sami ngolo se golongane santri saya pi asawa kesami anglam bayi kesani lupa wati sampo cekap kang dados atur kawula mugi samyo sekecakno thank you.
dusun langit sing rupane ala aja ngono ala awit tetung kala bangsa perayaan ini yang besar sekali Vale.
sedulur pelanget ugi enggal ganti dano. Ayat kang kesekolah no dalam Al-Quran iku den lakoni tenan. Satunggaling lagu Wising Tresno Kapiarso dados sumur rupeng.